Tek tuk tang tuk tang tuk tang tuk tung tung tang tung tung tuk tang. Apa? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Nah. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk, ndang metu. Dalane selanggo gantian ro pake. Wah, anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan wi. Dalane selak nggo gentenan. Karo pake. Lah, pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinare lewat ndi engko tak tututane. Sayangku. Nyapa to iki bengak-bengok? Hawane lak panas ngene iki penake nyapa ya? Iclik no ben tambah umok. Aduh aduh aduh. Urip ki paling penak yo duwe bojo loro, Bu. Lah apa sampean gelem nak duwe bojo loro? Yo gelem lah. Lah apa iso adil? Adil gampang. Piye? Loro-lorone ora tak urusi. Hei, padha ape nang ndi iki? Padha ape nang ndi? Ape nyanyi, gembel lho LC-ne ayu-ayu, Mak. Hah? Iki gak eling ah. Cekelanmu karo iman dan takwa. Heh? Ora masalah, Mak. Sing penting budal. Liyane padha tarik tunai. Lah kowe tarik napas wae wis alhamdulillah. Mbutewa. Apa? Rambute dawa, iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbak mbut mowo. Ayo mbutmu wa. Rambutmu dawa. Aku ning ngono ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Heeh. Jenengan Apa aku? Limuceng. Nah, kuwi ketara banget kuwi. Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Lah sing njiret kuwi. Iki wae. Ah. Ah, iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sing penting aku nyandhekke tali. Iki soceng sondo. Lah iki lagi ya, Pak. Iso kenceng, iso kendel. Rencang-rencang boyo di info to. Pengen info apa, Cuk? Dan Cuk. Info tuku pacar endi? Hah? Neng pasar Krempyeng akeh diobral. Lah emange pacarmu nang endi? Bosen aku. Nek bosen ijolno wedhus ae. Engko tak goleke pira? Kowe butuh pacar pira? 7. Kowe jane iki meh golek keong apa golek pacar? Akeh men. Walah, trondolan. Rangna. Gawe ayangku sing ganteng sak kabupaten nek dikandane gak pareng ngeyel lho ya. Ora bener iki panggah ngeyel aku. Kudu nurut. Sembarang aku nurut kowe, kapan kowe nurut karepku? Awas lho nek gak nurut engko tak gunting sentolopmu mbah lho ya. Lah nek mbok gunting bengi arep dolanan apa? Aku sida mbok rabi apa ora, Mas? Ora sida. Jaman aku ndi bojo mbok rusuhi. Lah aku kan mur jajal awakmu, setiap ora karo bojomu. Kapan aku pegatan sak menika? Saiki aku serondo ora mbok rabi. Lah engko nek sida tak rabi, awakmu digodha wong kecantol, aku sing coto. Njaluk sampean piye to, Mas? Ya wis sak mene ae rasah diterusne. Kepastiane to, Mas, aja gawe aku nunggu. Lah aku wis kadung kecantol wong. Mbak, rabi yuk. Lah rabi diragati, galak malah ngragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Di apa? Di Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa? Balik sing nyolongan, Gethok tangane. Sing ngincengan, Culek matane. Sing seneng rasan-rasan, Suwek cangkeme. Sing seneng zina. Pikiran dhewe. Kaya pikiran dhewe. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya? Ya sadurunge tarweh sik to celuk ki wong Islam kok. Tarwehmu ki lho neng ndi? Lho, jare ning kampling. Ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid nggonku kono no. Aku mesti lak tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadake wis aku wis budal. Wah, lah mula ora ketok komburi. Lah nyapa? Lambemu ki lho nek ngomong diatur, nek ngomong so. Wong salat so ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Ora ning mburiku. Ngeyel ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe iki jenenge imam. Eh, ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen kuwi ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kuceluk sak donya. Piye? Halo, assalamualaikum ayah. Waalaikumsalam. Ayah, hayo di mana itu? Sik leren, Mah. Masa lupa kak? Lupa opo lho, Mah? Hari ini hari Dino Kemis, hari Kamis itu is the malam. Jumat to, Mah. Pinter lah terus. Mosok gak enek angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginuk-ginuk ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho maneng luar kota. Ngeterne barang. Iya, Ya wes, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa ya kan yo iso. Jare penak nek duwe bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku, Sopo sing ngomong? aku. Sopo? Kok tak wambung sapa pokoke. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Heh, penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoke. Lah nek 30 mudun, Nek 30 medun kuwi sik kemlamut. iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Losno. Aja sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang no ndalu, karek ngulu rasah mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Piye kabare? Kabare apik, Wis rapi rong. urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sampeyan ku nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengene 11. Sido potel kuwi boyoke. Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ndi to bocahe saiki? Lah nyapa to kok ngantek gak iso lali? Gemeter aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune, Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kuwalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek yo ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah kan disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Di Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa tuh? Balik sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Pikiran dhewe. Kaya pikiran dhewe iki lho. Lah apa ya? Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Lho jare kon turu gase. Ki maksudku ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan anu. Aku ditinggal turu. Lho mbi tak keloni no kok. Ah, nek ora tak gugah ya ora mbok keloni kok. Lah karepmu njaluki sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono iki lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora, aku mbok tinggal turu ra mbok demek ra mbok los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngode-ngode awakmu ora peka. Ngode-ngode piye lho ora ngomong kok ngode-ngode tok. Lah demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Dik. Dik. Ngopo neh? Wis munggah pintu cek kurang. Yo enggak. Sampean iki lho lagi opo? Yo macak. Dandan ben ayu. Ben gak kalah saingan. Amit amit jabang bayi. Model koyo ngono kuwi apane sing diremet? Udah pernah icrik sama bojone wong belum? Urung tahu. Lah nyapa bojone wong kok diijlik? Jangan ya, Dek ya. Lah iya, Nanti kamu tuman. Mangkane kuwi. Mending sama tante. Lho kok jaren? Enak, Dek, enak, Mas. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan-doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen nge pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah tan mantan. Piye? Lah piye ya? Jek penak jamanku to? Iya i, Dek. Kapok. Malah dikapokno to. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman, tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumangsaku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa sound, panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye laan? Lah arep piye meneh, tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Wih, Mas, Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih? 100 rong. Ya urung, tarah yo lagi teko kok. Eh, ampune kok kene lho. Gayamu, Dik, ini aku rong adus saya desel-desel kok. Ndang adus kono lho. Ya kosik to. Jarimu njaluk iclik, kok mbok kon adus iki lho. Kok bar iclik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki, bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk iclik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah lho? Malah guyu. Berarti lek sedekah, aku sedekah kuwi suwakeh lho, Lik. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman biyen ki sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni neh ya ben tambah akeh sedekahku. Lah Ya engko nek arep sedekahne ya kabar-kabar. Kok iso rumangsaku klothok jaran iki. Sik to. Hukume sedekah, sedekah. Wah, aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora dhuwit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwi ra sedekah aku. Lah kok jaren ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parah ini. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki? Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imbohi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mo ora janji, ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia kan dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jan budrek lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek. Masa ora enek, golek ana sik to. Upo? Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alah bola sego ae lho enak, sego daripada kowe upo ya ora wareg ya. Ya wis lah ngene wareg. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak klentruk? Alah bosek. Kesel. Semrawut nang pinggiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketoke enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya pun udan ini ki ya sego goreng. Ya wis lah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik enteni. Yo yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi yo kuwi engko bengi aku aja lali kei jatah. Alah, nek Mas ra kuwi njaluk jatah ping 3 lho. Aku tangga siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Koyok jalan tol ya. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu, nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike, kok dadak ngomong rata koyo jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki, tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedhek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Koyok jalan tol ya. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu, nek tangi yo gedhi. Eh, Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike, kok dadak ngomong rata koyo jalan tol. Kon tau meraba-raba tah? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki, tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batine jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasanya manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben, wong sing nganggo udu kowe lho. Geger le. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Yu, kowe iki pikiranmu kok iclik e, ra enek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho, Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apa wis kembut-kembut pengen diisi diancel, sayang. Lah kene to tak duleke. Bayangno. Lah iya gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, mau ndongake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semelek ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener, kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng, Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo, Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luweh. Dina Minggu ayo Mas nang Wiraloka. Ya. Kon tak badhe ya. Iya, lho masalah badhe. Daerah kon. Saiki matematika iki. Iya. Nek 10 dijukuk 4 kari piro? Ya 6, rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang, pira mang? 10 dijukuk 4. 6. Eh, mangkane anakmu gak munggah-munggah won. Lah kon dhewe goblok. Lak 10 dijukuk 4. Sei, sei, sei. Tambah bahasa Inggris, cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku? Lah 10 jukuk 4 kali pira lho, Bos? Nek 10 dijukuk 4 kari 5. Lho kesok kali 5 lho. Ah, 10. Nah. Dijukuk 4. Nah. Ah, lah ya lah buruane sing njukuk situ. Pas saya njukuk ndok kan njaluk buruan. Kon gelem ah dikongkon gak diburuwi. Encariyene dikongkon buruan. Manfaat udan pas dina Jemuah. Dadi nek pas dina Jemuah kuwi engke udan, golek tadah, mbuh ember, mbuh jebor, mbuh gelas, mbuh mangkok, tadahno ning tengah latar. Aja nadahi nggon gendeng, aja nadahi nggon grojokan, tapi usahakno cebloke banyu ki saka langit langsung ning tadah kuwi engke. Bar kuwi engke soken ning gelas, langsung wacakno surat Al-Fatihah ping pisan, surat Al-Falaq ping pisan, surat An-Nas ping pisan, sebulen ombenen. Insya Allah kuwi obat dari segala penyakit. Kangen. Sama dong, sayang. Pengen ketemu. Iya, Kak, seminggu lagi pulang. Pengen meluk. Iya. Apa cita, apa? Pengen pegang juga. Kang. Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok iki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo, mosok trimo ndeleng sikile we ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok iki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Apa cita, apa coba sih? Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Kudune apik. Atur meneh dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah, ora nepak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Kuntilanak. Ngono lho, kendel bolong. Dong apa ora kowe? Ngono ya tekok. Misalnya sesuk aku mati, kowe rabine ora, Jem? Yo ora no, Mas Jo. Minimal yo nunggu sampean dikubur sik to. Oh, dasar paijem. Alan sik ini, Mas. Oh iya, Mbak, siap, Mbak. Namaku Bambang Tanuroto. Dan namamu siapa, Mbak? Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Lah, posisine Mbak Miyabi iki nang ndi? Posisi masih di Taiwan. Lah, nang Taiwan iki kerjamu apa, Mbak? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara Ik Ik and Ik. Bayo. Lah, terus kondisine kaya apa iki saiki? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Tenan. Wah, tenane ngapusi ya. Jaminan apa ora? Dijamin plok-plok empuk. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Oh iya, percaya. Lah, hobimu ki apa to sebenarnya? Hobi kelon. Wah iya. Mas, nek pean rabi ambek aku, gak tak oleh kerja. Tak kontuk-kontuk nang omah tok ambek angkring-angkring sikil goyang kaki. Penak to? Omongane gedabrus. Alah, entut birut. Mas, Ana apa, Mas, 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 Mas? Suliken aku, Mas. Wegah men nyulik kowe. Kowe wong rewelan. Aku wong gak rewel kok. Gak rewel tapi manganmu akeh kok. Ndek kae tak jak mie ayam nih tanduk ping 3. Manganku juga akeh. Lah, terus nyulik kowe kanggo apa? Cukup dikeloni wae sak bedino aku wis seneng, Mas. Masuk OTW, OTW. OTW. Ayang, Dalem, bawane niki pengen pengen apa? Bubuk bareng sampean, dipupuk, dipeluk, terus dilus-lus sirah ngene iki sampai pagi. Sabar ya, kita akan dipertemukan bukan di waktu yang cepat, tapi di waktu yang tepat. Pengen. Tahan sebentar ya, aku lagi berjuang. Semangat kerjanya dan cepet ngehalalin adik. Senyummu adalah semangatku. Anjay. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nun ndangak. Lah, kowe sentolopmu bendino iki emange ngene ta, tul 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 kaya kepala ulat ngono ta? Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Takok bareng sapa iki? Ari Iwan. Terus cocok. Anjay. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoke. Lah nek 30 mudun, Nek 30 medun kuwi sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyat nih sak pol-pole. Losno. Aja sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah kuwi lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono iki apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya to, wis enak-enake kuwi pokoke. Tapi cara gedang no ndalu karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nun ndangak. Lah kowe sentolopmu bendino iki emange ngene ta, tul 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 kaya kepala ulat ngono ta? Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Takok bareng sapa iki? Ari Iwan. Terus cocok. Anjay. Hah? Model ngene iki kita doyan wong lanang. Jane rumangsaku kok wong ki lho kok jaran to, karepmu ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan mo lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jare menyalahmu kodrat. Mosok jeruk belum jeruk. Zaman saiki wong wedok ki kuwi tak critani kowe. Makanya aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku wong mek wong lanang. Lah iya, wong lanang nggih gedang. Kayak wong wedok ndi opo jale? Ya ora ero. Aku mah jane iki arepe nesu ning Rasito. Gelo kok jaran oleh omong kok ya. Ini parah ini. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? Nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Oh, nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Lah nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Iki prei ya? Ya kan ancene Minggu. Lah yo Tapi kan berarti gak sekolah. Tapi kan statusmu iki kan murid. Loh, aku gak tau nggak status, ora tau nggae paketan kok. Maksudnya statusmu, status awakmu, status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tau nggae status, ora ndek paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek neh aplikasi opo sih iku? Aku ora banget kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ini. ngomong ya wis, aku ya sedih. Kon apa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya, ya aku melok-melok sih. Ngene lho Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku iki. yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kon lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Eh ngene lho, tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak? Diseneni ae aku. Aku ini gak Jumatan. Jumatan nek. Wah. Ngawur ae. Mosok Iya. Jumatan iku rakaate piro? Lah aku yo Jumatan rakaate piro? Pirang rakaat? Piro sih sampean? Loro sih. Ngawur ae wong aku dengi salat 3 rakaat seneni yai kok. Lah iya mesti ae wong ancene 2 rakaat. Lah ngono lho, telu. Lah iya 3 rakaat yo diseneni wong Apa ancene. meneh loro, malah seneni. Lah iya gak wong ancene 2 rakaat Jumatan iku. Aku iku Cak, salat Jumat 3 rakaat atau seneni yai. Ya mesti ae diseneni. Lah Diseneni imame. 2 rakaat gak diseneni. Jare sapa sampean? Ngeyel. Telu wis seneni. Astagfirullahaladzim, ya Allah, aku gak kumpul cak silo kok ono penggantimu sedik dik. Sampean ngono logika ta, Cak? Gak logika. Telu wae lho seneni apa meneh loro. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tem PLN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut damel ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Teng po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku anu tem PLN wis. Lah iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Eh, Macane truk. Lah ya tulisannya lak truk to. Wow, lah wong ki tang truk. Eh, nek kowe ganden barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Babarane tanggal 1 Tanggal 1 Maret tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya. Nomor 2 Noni Bajidul. Lho, tak tenan Mergo apa neh kuwi? Babaran bar anak nomor 1 terus kesundul. Kesundul lah lagi setahun terus metu adine. Oh, beda. Beda meneh karo aku. Eh, anakmu? Nah, anakku lah asline 6. Wah, 6. Lah program KB gagal. Dhisik lah bojoku tak kon suntik apa spiral, malah bojoku kabene pil, salah kedaden pile teko gulu kathoke mlorot teko dengkul dadi ora kalah sih. Lah kok ya mbok Anake 6. Anake 6. Plentung prucut plentung semene iki sing cilik-cilik ngene iki dolan nang pekarangan mburi, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, mulih garek telu. Anakmu ki menungso apa truwelu dong iki? Nggih, nek sego nggih segane jendela. Eh? Mriki jendela. Cendelo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibasake. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu nang kontak kene apa, Reng? Jaluk tulung anu pecok ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Dino Minggu Aku ora metu. Metu wae ya, Reng. Aku ora metu. Dino Minggu, Reng. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu. Ana wong wedok ayu, Reng. Aku ora metu. Bareng mbok cedhaki, Reng. Suwe-suwe metu. Enggak aku. Iki bangsane apa to kuwi? Lah cedak banget terus aku didoni kan metu ngono lho maksudnya. Yo yo karek keren ki yo maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Do meteng. Alah dumateng. Oh, dumateng. Oh, lah. Bapak nyogok ibu. Soho ibu. Eh? Bapak soho ibu. Oh, soho tak kira. Badu mateng bapak soho ibu sedaya para tamu. Aku bapak nyogok ibu. Wong yo rakit. Pemerintah iku katanya isu-isu sih. Iya. Arek sekolah-sekolah ngono. Lah iku hasilnya susu sapi. Terus maksudnya nek susu sapi. Arek sekolah kon nggo sapi situk-situk. Gak dikei susu sapi. Tetapi nek kei susu sapi biayae akeh. Lah apa? Yo sapi aku akeh sejak biayae. Terus karo pemerintah diganti susu ikan. Ikan gak enek susuwe kok. Mosok ganti susu ikan. Pemerintah ngono-ngono. Heeh. Ikan apa sing ana susune iku? Lah ikan sing enek susuwe iku mek telu sak. Apa? Ikan paus, ikan lumba-lumba ambek dugong. Mosok pemerintah kok ngingoni paus sing akeh ngono terus diperes susu. Iku ana susune dugong bareng. Ono. Lho, jenenge mamalia, mamalia hewan sing menyusui. Lho iya nek mamalia iku pancene ana susune. Lah iya. Lah papali. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin, enek irik dilati sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nuwun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilati sikile. Najis. Ora. Enek kirik dilati sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikilku ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilati sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Kowe golek sapa? Sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Heeh. Lah ngopo? Tanggal 21 aku. Aja ditakesik lho Mas. Urung mlumpuk. Ah. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine ki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah. Mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mening ae ya ora ditagih. Elok tenan. Lah ora jono kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong iki ya duwe etikat baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Di meneh sing beda Jawane. Jawa Timur. Jawa Timur piye nek? Lho ya apa aja kaya ngono, Cak. Ngono, Cak, ngono. Ngono. Ke beda dadi kudu dewek. Ana tekanan-tekanane. Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Oh, kon to, Nduk, karo sapa? Ah, kuwi. Kon to, Nduk, Nduk karo iki nek sapa? Nduk iki nek wedok. Nduk nek wedok. Nek lanang truk-trukane tole. Nah ya. Tole. Nek wedok kan nduk dadi lho kon to, Nduk. Nah, nek sing teko lanang lho. Kon to, Le. Lho. Eh wis sik kok bapak tak ajar kowe. Kon to, Nduk. Kon to, Nduk, nek wedok. Kon to, Le. Eh, Lisa. Jarene Pak Seno ngono, nganggo tekanan. Kon to, Nduk. Lisa, ora usah disebut tole, ngger. Ngger. Jarene tole sing bener ki wong lanang ki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nek. Dadak njaluk putus no. Lho kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo dlogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjir. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tensoplast tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lak jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplast iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplast. Ngawur ae, ta nggo inceng kok piye? Ya rugi nek mur trimo nginceng e. Marai ngiler engko. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih iso wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu. Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Oh, nyatane ya ngono. Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido e. Halah-halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteot iki? Kowe ora ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya iki gongene wong ngerti iki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku ya asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero-ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saruhku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to, ora sah samar masalah kuwi. Nggon ki lho rosa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggep wae. Wis ora usah. Ya, Wis to, dadi kaya apa aku panggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem apa ora? Nek gelem gak masalah. Oh, nyak. Wegah duduk dalane kok. Wis to, masih dobel panggah tak terak. Mbak Mia, Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lah celuk tok ae. Ora mbok kei popo, mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wehi jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani? Lah nyapa ora wani? Wong sik padang lho. Jogok jaran. Ora usah nesu-nesu to. Engko tak wehi jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jin, tak golekno amper, ngamper ndas. Sik, endi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbak, Mbak. Sampeyan iki Jawane ndi to? Jawaku ki karo sampean lho, Mas. Lah dalah ngrusak tatanan iki. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh, Jajal tak teko bojoku sik ya. Oleh rabi neh apa ora? Piye kabare? Kabare apik. Wis rabi rong? Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jin, tak golekno amper, ngamper ndas. Sik, endi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan kuwi memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul, ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Yo, ya Allah. Bakule bakul jajan, ora bakul turuk le. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semloh ae langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim, mlenuke. Ojo banter-banter ta, Mas. Katok bolong diseruduk badak, bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Iya, tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo? Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selak ra betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae sik tulung. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? 25. Lah kok 25? Kacake pirang tahun? Setengah yo. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahnya piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi 25 adoh banget. Kok 48? Lah iya. Pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Heeh. Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? 25. DODURIRI AN. Iwan. Iwan. TITKUQS. Es batu. Es batu. MOMO TOTR. Kolor. Kolor. CIC CACK. Kucing. Kucing. JEJM BOBUD. Jembut. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Ah, kowe wong Jawa Tengah, moko Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nah, Surabaya ki Ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Kok lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njelehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Walah Dek, Dek aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kowe matane gacek kane asu. Lho kok jaran. Anjir. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki ancen koyo ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabaro dadi wong wedoke sabar-sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsamu. Sabar-sabaro. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Kok lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njelehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh ra. Mas, Nyapa? sakmene aku ki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Age, Mas, rabinen aku, Mas. Mas, Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rontok retak wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Ya. Nyapa? Rinyo tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae sik turu-turu. Dudrian. Iwan. Iwan. Pitkuqs. Es batu. Es batu. M Omo T Oto R. Kolor. Kolor. C Ici C Aca K. Kucing. Kucing. J E J M B O B D. Jembut. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngono ane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semloh ae langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mak, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Ojo banter-banter ta, Mak. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mak. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae sik turu. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengahe, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah yo. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahe piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah iya, pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho yo padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Kok lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njelehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisuhi neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Walah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kowe matane gacek kane asu. Lho kok jarang. Mas, Apa, Des? Info-info, Info apa to? Info utang boten sah bayar, Yo ora enek to, Des, Des aneh iki, Des. Dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi, Mas? Nang Martapura, Des. Share loc, share loc. Iya. Share loc sakniki, Mas. Iya, Des. Iki lho, wis tak share loc. Yuk, mangkat ya. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki yo ancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabaro dadi wong wedoke sabar-sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsamu. Sabar-sabaro. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njelehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh ra Emangnya ning Jawa Timur ana tolene? Oh. Ger. Nganggone ger. Ah. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa nganu. Oh, kon wis ngono wae rasa tole pondo mbangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik titik. Lah kok nek lanang karo wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah mengko kon tatin ngono kuwi wae nganggo Oh, sebut jenenge nama, ne. ya. Yo. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to, Mir. Oh, kon to Mir. Oh, kon to Mir. Nek mbok beruk Kon teruk. Ngono wae, Ayo. gampang. Trembelane. Lah kan enten to mbok beruk ning ya. Ah iya, Kon upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kon tole. Ah. Sul sule. Sule kon Mas, Nyapa? sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sakmenika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Age, Mas, rabinen aku, Mas. Mas, Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anjay. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rontok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Awake dhewe wis padha-padha duwe bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Ya apa-apane apa ora penak bojone dhewe. Pak kingkong iwak lele. Bangga nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jere. Zaman saiki golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketubung. Ya, Nyapa? Rinyo tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selak ra betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae sik turu-turu. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW senenge ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT? Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Aja gawe kesru. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula lho tukang ngarit. Ngaritne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ra sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anjay. Lah Nini karo Nunuk ayu ndi? Jane ayu Nini. He, tapi nek calanang dolan sing digoleki ora Ninike, Mbak. Sing goleki? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digoleki ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to pisan ae. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Rasa kuwatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jajalan penak-penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Heleh, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku moh mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe ati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalne kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lho ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lho netonku ambek mak ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan nek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lho. Iya beh. Kembang-kembang kaweng. Kadungane wong desa bareng-bareng ngono ya, Dik. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadhok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Pre panggah senep. Senep muas. Wong ngerti senep kok jaluk neh apa ya tumon iki. Penak muas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketu blesdom iki pre panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dicepit. Makane dadi wong lanang ki sing tau diri. Tau diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadhok-gadhokne teko jero, pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwa, apa ora dijepit ora ngiwa nengen kaya kipas angin tolah-tolah ngono kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bolo. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho lho lho, urung-urung wis sambat ngono iki lho. Lah awakmu nagih duitmu to? Ora ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek wong sing mangan dhuwitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho, Bolo. Bolo. Bolo kok mati, Bolo? Pateni. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Des. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso, tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki ki yo gupik-gupik kok, Des. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak culne iki malah nembak-nembak rayo, Des. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Ya justru pas ngadeg kuwi, Des, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok, Des. Kapok aku ngono kuwi. Ampun. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho maneng luar kota. Ngeterne barang? Iya. Ya wis, gak apa-apa lah ditunda. Lah membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Lah tapi kok gak enek suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Sik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing penting iki kopine lho, ora bakule. Makane golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Mah. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati yo sayang. Iya, sayangku. Mama ojo lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi, Besti, sawahnya. Ngarit tuh ngarit opo sik no, ngarit jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Sedo lagi apa ora kowe? Ya sida to. WA terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah kowe njaluk ping 4 ora tak do ping jamu aku yo ora mampu. Iki aku nang etan kali ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku ning Sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parah ini. Wis titip benih tapi panggah nggak direstui wong tuane piye, Des? What? Ngopo, Des? Tok. Weh, Kene adoh karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem kok. Kowe bejo ora digulung bapake diuncalne ning laut kowe, he? Ojo, Des, aku ora iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, he? Ya piye wong panggah nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku jek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? Tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng, golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alah kok nah kan ya iso ta. Piye to? Heh, Ya piye wong panggah nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, Kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males no, Des. Yo jan, dadi menungso mbok yo tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? Tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng, golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Yo piye penak lho, Des? Lah kowe iki lepama anakku sing tok konokne, he lah lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, he. Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo an dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora angger ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah mropokasi ngono kok aku gak ana tumpakane, oh, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Anakku loro kok. Wedok, wedok kabeh. Kembar to? Kembar to. Sapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini, Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke? Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini, Nini putih kaya buke kulite. Maksudnya piye ta omonganmu iki? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang, tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan, kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing ngarang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Lara mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok piye to dibantah to. Iya tenan no, Bos. Lah sampe ora turu ora mangane seminggu e bosok mah. Lara apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Ya kok ngene alis tipis. Rumah samu. Rasane manggene ngendi? Loh, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Watu. Terus lho sembarang. Alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, aku njaluk tulung Dek lagi Dek ning. Nah iki aku ngiwangi kowe Dek, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dek. Harga diri Dek masalah. Apa-apa jaremu rasa ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, hah, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Ah, dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh. Maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Heh, penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate lho. Wedhus lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Jan kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung kono ngisor kono engko tak uleni. Ana godhong tebu, tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir, cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki jik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuade. Pinggire kuade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diangkat. Rondo ngono iki kabeh apa ora, Mbak? Ya saiki iki aku endak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Masalah iki saiki untuk saat iki ndek sing nyeruduk ngono lho. Oh, perkarane ra enek sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye aku lek diseruduk sewaya lek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo anu tumbas ngono ki lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tumbas?